malah ngantuk ngene iki piye ngene iki. Piye, dimancing ae. Kita cocok karo mbane. Wegah ah wong arek bocah nunggu banyu. Lah piye? Apa ngopi ae lah. Aku di rokok deh. Dablek dhuwit kowe ngopi. Ya iku masalahe. Lah ngene ae piye? Kudu gitar-gitaran karo nyanyi ya. Aku sing gitar, kowe sing nyanyi. Cocok iku ah. Suaraku kan rontok apik ya. Apik apane wong koyo break seret iku apik lah. Barang dengar. Sing penting enak lagune. Enak ya digoni. Oh, cak gendeng. Ya wis, lagu sembarang. Manut aku. Lah nek ngono kowe njaluk lagu sing anyar apa sing lawas? Sing lawas nek ngono. Sing lawas lali aku. Walah, ya wis nek ngono sing anyar. Urung dadi. Oh, bocah tek mare emosi ae. Ya ora usah emosi ngono ah. Ya wis ngene ae enake. Aku sing gitar ya. Engko sing nyanyi wong loro. Wah, cocok iki. Berarti awak dhewe iki duel lah. Ya duel, ayo gelut ning kono sisan. Lho piye lah kok kowe tekan emosi ngono, majar ora tekan erosi kok. Kowe tekan erosi dhewe. Lah koyo ngono kok, ngarani duet ya duel kok. Mulane tak jak gelut sisan. Oh, walah. Wis diganti to. Lah aku kok ora dikandani. Lah wis bubar-bubar wis rasa nyanyi-nyanyinan lah. Alah. Malah udur perkara lagu.